carane aku sukma iso disawan. Lah jinan elek. Coba pilihan. Kowe tak banting iki ana lelakon loro. Padha abote. Liripun kados pundi? Para gagih pilihan. Kowe kalungguhan karo marem pilih ndi? Yo padha ta Tru. Kelungguhan karo marem lak padha to. Lambemu ora men tak dublak stop lho. Wis. Liripun kados pundi penemban? Ngene. Yen kowe pilih kalungguhan, ya tetep kowe duwe kalungguhan. Ning ora iso marem atimu. Nek kowe pilih pemarem, kowe ora duwe kalungguhan. Pilih. Kowe pilih ndi? Kula pilih marem penemban. Kowe pilih marem, inggih tenan. Saestu bagus. Widura saiki blakakno. Iya, Yayi Gandamono wonten dawuh. Kang Mas Cunduk lawan pangandikane. Rama Premban Begawan Landak Seta sumurupa adhasar palapuraning telik sandi utusanku sarta penyawangku pribadi. Ana wong sajroning praja Ngastina kang ora mung gawe cilakamu nanging uga wani mitenah marang Siadi, yaiku kadang tarunane Kakang Mbok Gendari Haryo Sumat. Haryo Sumat ya. Liripun kados pundi? Ya dheweke ora mung milih kalungguhan nanging uga wis mitenah marang Siadi ana robak sing wis ditindakake dening Haryo Suman murih Curnanira sepisan gawe layang palsu. Nawala palsu ya rikala semono Siadi diutus kelawan Kakang Prabu Pandu ngaturake Nawala marang negara Pringgondani layangmu dijaluk kelawan Suman. Ya ngono ra? Inggih. Panjenengan diaturake menyang Pringgondani nanging layange disalini. Dudu layang pirukunan nanging disalini Suman nganggo ukarane Suman dadi layang penantang. Mulane Prabu Trembuku sak anake padha nyirapake para wadyabala ingkang satemah dadi pasulayan lan manehi kowe aja kaget yen to Suman wis nyebar telik sandi sarta nyebar para prajurit Plasa Jenar. Kowe mlebu marang tlatah Pringgondani gawe wisuna gawe rusak bebutek banyu bening. Yen ana wong sing konangan kecekel ngaku wong Ngastina kongkonamu tekse kongkonane Gandamono. Mula lajeng muka yen to dadi peperangan kang luwih gedhe kocapa rikala semono. Siadi kuwi ditantang kalawan buta Pringgondani. Para buta Pringgondani ancik-ancik utawa nyedhaki sumumpas satemah Siadi kebranang atimu. Barep ngejeloki karo para buta Pringgondani Siadi klesek kecemplung sumumpas sumurupa sing ngurupi watu saka dhuwur kae ora liya mung Haryo Suman sakurawane. Lakon kang mengkono sapa sing gawe ora ana liya kejaba mung Haryo Suman bangsat elek. Pangapunten Rama iki kados ngaten menika watak pantunipun Yayi Gandamono ya wis kabeh. Ibarate wong nandur kabeh diundhuh karo sing nandur. Waduh, Ndara Gandamono nesu tenan to. Iya. Piye to menapa wae ben. Aku ya sengit kok karo Haryo Suman tenan. Ketok bagus kok rupane kok nyengit ya, Tru. Sapa ya Suman kuwi. Upamane aku di anak wedok ayu dipek Suman ora entuk aku. Timbang dipek Suman wong tak pek dhewe. Cakep. Wis awat-awatono si Gandamono inggih.
Lan mbok menawa mengko yen ana pitakon iki menjadi perkara ing negara Ngastina. Kowe kang minangka paseksen ngestaken dawuh Paduka. Pawartane sira nutus minangka duta agung ngaturake nawala prajanjen memitran Ngastina lan Pringgondani. Aduh, kinuwun nyadong duka ingkang kathah kinuwun cabar lampah kula. Lirik kepiye Yayi? Apa Prabu Tremboko ora kesedu napak asmane nawala prajanjen kang sira gawa? Sanes menika sinuwun nanging nawala prajanjen ingkang dipun beta dening Kakang Gandamana mboten angsal kula supun kanthi pawadan dupeh kula sanes trah Ngastina. Lho, patung-patung Mbak. Mengko dhisik lho Suman. Apa nawala kekancingan bab kalungguhan mau dadi duta agung ora kok tuduhake marang Gandamana. Layang paringaning Sinun Prabu Panduri kala semana. Inggih sampun Kakang. Nanging nawala kekancingan kula malah dipun juwing-juwing dening Kakang Gandamana. Posipun Kakang Gandamana tetep ngekahi kalengganipun minangka duta agung. Nedya lumarang piyambak dhateng Pringgondani. Dene kula sawadyabala kapurih nengga wonten sajawining rangkah. Kinuwun tenan teges kula ajrih dhateng Kakang Gandamana namung idheping manah kula nedya rumeksa sampun ngantos kedadosan dredah madyaning kulawarga ing atasipun sami-sami dutaning nata. Nanging jebul kasipun Kakang Gandamana wau ngemu pamrih inggih menika nedya damel dahuru wonten ing Pringgondani. Kabukten boten antawis dangu para yaksa Pringgondani sami ngroyok Kakang Gandamana badya sekti mandraguna. Nanging gandeng Kakang Gandamana mlebet wewengkon Pringgondani tanpa bala. Lajeng gampil katikut Kakang Gandamana kacemplungaken sumur upas lajeng katablek sela saking inggil ngantos nutup kubenging sumur satemah Kakang Gandamana dumugi ing lena dumugi ing sirna sinuwun. Gandamana ora ngira menawa Siadi mekeng lena. Piye to Yayi? Duh Kakang Adipati, sasat ica bebau kula ingkang tengen. Yayi Prabu.
ora susah mbok getuni Gandamana temekaning pati jalaran saka tumindake dhewe kang bergudul ngedir-dirke dupeh sekti mandraguna nganti wani cidra ing ratu. Lah Resta sinuwun kados pundi? Gandamana menika boten gadhahi kasetyan dhateng paduka piyambakipun wantun muter walik kanyatan dhateng Prabu Trembaka satemah damel runtiking manah para yaksa pringgondani. Lah, Yayi Prabu. Wis cupeten sungkawanira Kang Baku Siadi enggal nemtokake wae wong kang pantes genteni kulunggane si Gandamana. Awit yen to nganti kesuwen, kurang-kurang bejane luput katuranggane bisa ngringkehake dampar ke Prabu Mestina. Jalaran Siadi Narendra tanpa warangka. Lajeng sinten ingkang pantes ngentosi kalengganipun Yayi Gandamana? Yen saka pamawasku Yayi Prabu, ora ana liya kejaba mung Harya Suman. Ora mergo aku kuwi kadangipe nanging nyatane dheweke wis suwe nggone setya bekti ana ngersane Yayi Prabu Pandhu gedene kasetyan marang Praja Ngastina nganti direwangi ninggalake dampar keprabon Plasa Jenar. Janjane mono Suman ki rak ya ratu inggih. Kakang Adipati inggih menawi mekaten wekdal menika ugi kula badhe misuda Yayi Harya Suman. Ya, sumangga Yayi Suman. Nuwun kula wonten timbalanke ngadhahi para samatuwa sira bakal ingsun wisuda mongko pepatih Ngastina. Inggih. Nyuwun sedika ngestakaken dawuh paduka sinuwun. Yasmane Gusti kang murbing dumadi kula haprasetya bilih pejah gesang kula badhe kula sramakaken wonten jandhap pepadhaning Nata Ngastina menawi ngantos nyidrani panjenengan Nata mugi kula nampi melaking Gusti kang maha kawasa jeneng jagat saisine. Kalungganira dina iki enggal ya warakna marang para punggawa Praja Ngastina sisan gawe dawuhna marang para wadyabala kinen padha miranti gamaning yuda nderekake tindak ingsun kok menawa yen to pancen wong pringgondani bakal ora nrimakake marang lelakon iki. Nanging budale ngentenana dawuh ingsun. Lho niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Kepareng kula wit madhapasi lan yo nganti kawicaksanan Yayi.
inggih. Para Kurawa, Kurupati, Dursasana, Jayadrata, Kator, Marma lan kabeh. Ora ana sing tahanan siji-siji yo. Nggih, kula paman. Kowe kabeh padha mangerti ya menawa wiwit dina iki kabeh wae kudu nyebut aku Raden Patih Harya Suman. Wah. Pun dados patih, Mas. Ya, aku wis dadi patih. Woi, lajala. Aku saiki duwe Pak cilik patih. Ya. Derek Mangayu Bagya, Mas. Ya. Kula kang saka iku kabeh wae para Kurawa kebak ing pengatian. Kuwi aja nyamah karo aku jalaran aku duwe pangwasa. Siji, aku nyung Duta Agung, loro uga dadi patih. Ngerti? Nggih, kertos paman. Pun marang Gusti yen aku wis mukti kowe Gusti tak golekke kawutet. Aja semeleng. Satelek Sumani. Loh. Iki Kakang Gandamana. Iki Gandamana tenan apa Sukma? Piye? Picek mantap. Sing arane aku Sukma iso disalah. Bajingan elek. Loh. Dosaku apa aku mbok piloro kaya ngene. Piye? Kowe ora rumangsane luput. Kowe ora rumangsane luput. Parat luput gendong mbok indik sak elek. Mati aku. Ya. Gandamana kuwi milor aku nganti kaya mengkene. Ya, tak trimo. Sing momong awakku moksa momong. Ya. Aturke Kanjeng Sinuwun dadi apa?
Diadiku Arya Suman. Ana ngapa kok wujudmu nganti dadi rusak kaya mengkene? Sapa sing tumindak masa-masa marang kowe, Yayi? Suman matura, Suman kowe kena ngapa? Coba. Wujudmu kok dadi kaya mengkono. Raimu kok patek pletot kaya ngono iki kepiye? Bagus kamu. Dapurmu kaya ngono apa nang kowe do gelem karo raimu kuwi. Coba. Kowe kena ngopo, Suman? Kakangku. Kula mboten kiyat kula pamit pejah Kakangku. Tobat-tobat aja kaya ngono ya, Di. Aja kaya mengkono. Lho mengko dhisik to, mengko dhisik. Ana apa? Arya Suman kena ngopo? Aduh, Kakang Adipati kula dipun kulasara dening Gandamana. Lho. Jare Gandamana wis mati. Lah kok ngulasara kowe iki piye? Kakang Adipati jebul piyambakipun tasih gesang. Wangsul dhateng Ngastina ketingal mangar-mangar. Mukanipun kalian nyumbari tiyang Ngastina klebet sinuwun Prabu Pandhu. Kakang Adipati Destarata badhe kula cegah piyambakipun malah mulasara kula ngantos kula kados ngaten menika. Sinuwun kula nyuwun pengayuman paduka sinuwun kula ingkang sowan. Sumangga Jaja katinggata sumangga Jangga. Kula sampun ngrumaosi lepat dene kula mulasara kaliyan bedhes ewek Suman. Gandamana kula wonten dawuh sin. Ora ngapa nggonku mulang kautaman karo kowe Genia. Siadi nganti tumindak dudu sak mestine. Kowe tak utus menyang Pringgondani kuwi ora tak kon terang nanging takon mangun kekadangan kelawan Prabu Trembuku. Pagini Siadi malah nyebar wisa ning Pringgondani kang teman ngucemake kawibawan Praja Ngastina. Sinuwun nyuwun pangapunten kalilana kula matur menapa wontenipun. Iya, kowe tak wenehi papan kanggo matur. Matura. Ngaten sinuwun. Kedadosaning Pringgondani menika ingkang damel untran-untran menika Suman kanthi inggih menika ngatas namaaken kula piyambakipun nyebar wisa dhateng tiyang-tiyang Pringgondani nyelundupaken barang-barang haram ingkang dados awisaning negari. Mboten namung bab menika nanging ugi kengkenan tiyang-tiyang Plasa Jenar supados begal ngecung ngerampok lan ngruda peksa para pawèstri Pringgondani ambekipun sampun wantun ngantos nawala prajanjen memitran ingkang paduka tapak asmani dados nawala penantang. Mila para yaksa Pringgondani lajeng ngraya kula ingkang nembe sanggrah wonten tepi swiringing praja. Kula dipun reka daya ngantos kacemplungaken ing Sumurupas. Sareng ngertos kula kacemplungaken Sumurupas Suman merintahaken para Kurawa kinen nablek sumur kanthi sela-sela. Juwananipun dene kula lajeng angsa pitulungan Sang Begawan Landak Seta. Gandamana wonten dawuh, apa kabeh aturmu iku mau bisa tak percaya. Lho niki sinuwun menika wonten paseksen Kakang Mas Yama Widura. Kira matur inggih Koko Prabu. Inggih Kanjeng Koko Prabu, kula miwah
para telik sandi utusan kula ingkang anekseni ya jagat Dewa Bathara. Yen ngono kunderane perkara kabeh ana Sisuman. Suman wonten timbalan iki kadang wiwit ana ing parpatan agung Praja Ngastina setengah sasi kepungkur ingsun wis jubiya yen to kabeh aturmu iku ngemu sedya mitenah si Gandamana nanging aku ora bisa duwa jalaran aku durung bisa nuduhake bukti kasunyatane. Suman ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh wong utang bakal nyaur kabeh mau saiki wis sira sandang upama bagusmu wingi-wingi kuwi lair tusing batin kasetyan marang Praja Ngastina bisa dienggo tepa tulodo nanging areh ning bagusmu iku mau mung kandhek ana ing lair mula batinmu sing drengki sreidah wen panas teh banjur numusi marang tata lairmu. Nadyan mengkono ingsun ora bakal njabel do ingkang wis kardar sira tetep dadi warangka nata ing Ngastina. Ya mung lekasmu kang mengkono mau bakal cinatet ing bebrayan agung. Saben ana wong kang tumindake kaya kowe yaiku seneng mitenah lan ngedu kumba. Wong mau bakal diarani Sengkuni. Saka lingganing tembung saka uni utawa sangka uni. Ya merga saka unimu kang bisa nganti samengko ngembet marang wujudmu. Aduh sinuwun lepat nuwun pangapunten. Gandamana wonten timbalake kadhawuh sinten. Nadyan sira iku mau dipitenah nanging sira uga luput. Sira iku mau manggalaning praja kang ngerti hukum nanging genia sira ngadili Suman kanthi cara pribadi tumraping hukum mestine sira kudu nampa pidana nanging ngengeti gedhening lelabuhan kasetyan lan tanggung jawab marang Praja Ngastina sarta tumindak ira iku awit saka dadi korbaning pitenah mula sira ingsun patrapi pahukuman malah kanthi adhedhasar adiling hukum jeneng sira kang wis sumebar ala ingsun dandani urip dadi becik tak baleni maneh Gandamana kang sumebar kang jenengmu ala bakal tak dandani urip dadi becik nanging Gandamana kalungguhanira minangka dadi patih Ngastina tetep ingsun pundhut bali sira ingsun paringi kamardikan dadi wong lumrah ana Praja Ngastina ya kena ewadene ora kowe ora trima tak pasrahake marang sira Gandamana. Sinuwun jimat pepunden kula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten kaluhuran paduka namung rene kula nggadhahi dongka pramila mugi pinarna kula nyuwun pamit kewala badhe wangsul dhateng negari Pancala negari kang adhedhasar Pancasila ingkang pantes dipuntahi putaing ludira pecating nyawa. Mugi sedaya lelapan menika sageta dados pemut bilih ing pundi kemawon boten badhe tentrem menawi wonten sengkuninipun. Nanging sengkuni boten badhe ca saking saindenging jagat langkung-langkung wonten jagating peperintahan, pradatan lan kalanganing para wakil kawula Kantun Raharja mugi paduka tansah mangya kayuwanan.